kuwi duit. Iki tenanan. Iya, kuwi tenanan. Duh Gusti, lah kok ya oke banget duit sing tak tampa. Aduh. Malah mati. Diwenehi duit kok malah mati. Bune kowe tangi ya. Bune kowe tangi ya. Oh, wong wedok ra. Kowe iki roh duit kok malah semaput bune tangi, tangi. Piye? Aku wedi nampa. Oh, diparingi duit mbok ditampa. Aku wegah. Aku tau weruh ana wong lanang maringi dhuwit sing semono kae iki njur jalukan iki aeng-aeng ngono kuwi. Aku wegah. Ora nek kuwi iki ora mungkin kok njur aeng-aeng ngono kok ngawur ae. Ya wong ki apa didelok kebiasaane ngono to, menyang iki dasare kepengin paring dana driyah sing lahir batin kaya tampanen ngono. Kowe ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora usah duweni pikiran sing werna-werna. Yen sajak kurang nyo tak tambahi rene yo. Tobat. Yen luhur batatopo kurang guling elingo solah jatmiko Batobat Raden. Kula ngaturaken genging panuwun kang tanpa upami nggih Raden saking sedaya reda ingkang menyamparingaken dhateng kula. Iya. Wis kowe wis ora usah oyeng. Ora usah bingung nyukupi kebutuhan. Tak rasa sing tak paringake marang kowe iki bakal cukup kanggo 7 turunan. Nggih Raden. Batobat. Kula nyuwun pamit kula badhe. Oh iya kali bojo kula niki. Ayo mulai Mas. Ayo mulai. Batobat. Ayo mulai Mas. Suara suleng kumandang suarane dolak-dolik kapena onene onene mo ngaranyo ate barang lan kacungka dipon suleng sing kandangane Saraswati
Ora kaya muta-mati lho rek. Kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Jenengku Zola. Zola. Ya. Muga meng katokan ngono terus gawe klambi kene ora ya adem piye. Nyapa ta. Aku ngene wis biasa kok dadi aku ki nang dindinggan ya klambiku iki kaya ngene. Lah kok tekan kene arep nyandi? Aku arep nyang desa lor kono lho. Desa ndi? Desa Sambirejo Gampeng Rejo. Ya kene iki. Oh iya. Golek ya omahe sapa? Mbah Muksin. Oh, arep rono kowe. Heeh. Lho klambimu ya sing apik ngono. Sing mbok parane iki piyayi sepuh dasare ya. Kono ki ya izin lho klambimu ngono kuwi ora ya menimbulkan fitnah ngono. Nyapa ta wong kono senengane kaya ngene iki kok dadi. Arep rono ki arep ngopo? Aku ki arepe ya les curhat lah karo panjenengane karo curhat. Oh iya. Heeh. Dina-dina kuwi nyambut gawe apa? Aku ya golek pangan ngono ya wis kadang terus dalan terus tembang ya wis buh kono wis penting oleh pemasukan ngono. Kadang ya nyanyi barang celuki cah-cah kuwi aku. Oh, ngono. Iya. Lah kowe arep rene iki duwe perlu apa? Ya alah. Aku ki wis rumangsa tuwek ngono lho Mas. Aku ki rumangsa tuwek, aku wis arep tobat no. Arepe curhat karo nyane Mbah Muksin tak jak omong-omongan piye carane lek kumanembah mring ngarsaning Gusti. Oh, kowe arep tobat. Ya arep takon marai salat ngono lho. Oh, Mbah Muksin. Iya. Jane ya bener ning nitik busanamu kaya ngono kuwi. Tak rasa mengko bakal nuwuhake penemu-penemu sing kurang apik. Ya mung gue kono, ya mung gue kowe. Ah piye lho Mas wong ngene jenenge golek dhuwit ngono aku ya sarang-arang oleh ngono. Aku ki bakulan yah mono yamen ya babar pisanane sing nglarisi lho piye gitu. Aku golek sedina ki dhuwit 50 angel ra karuan. Tenan. Dengen ana wuwuh dadi swidak 5 oleh 15 jabang bayi ban kumblet dos. Tenan. Lah aku ya sajek jumblek ora nate lagi nambalke ban urung nate. Duit kuwi tak gawake swidak 5.000 seneng kok ora karane golek duit 50 angel lho Mas tenan. Zaman saiki kaya ngono kuwi. Lha kok ban iso mbledhos. Nambal iso 15.000 lho ketmu. Piye lho ngene iki. Aku iso gaget nambalke ban iso 15.000. Oh, ngono. Iya. Lah karepmu piye? Wis aku wis jujur wae aku wis arepe nyuwun dana driyahe panjenengane kelek aku dhuwitku numpuk aku arep tobat aku wis ora turut dalan meneh aku arep golek pangan sing apik aku wis kepengin manembah mring ngarsaning Gusti supaya aku ki iso sujud sungkem ngono lho. Nah. Oh, ya. Banjur yen kowe duwe dhuwit, aku iki pengen tuku apa kae? Alah. Kuwi lho sing ge salat ki apa? ruko. Oh iya ruko. Ah. Oh iya. Kepengen tuku ruko. Heeh. Kowe tak paringi dana driyah ya. Paringi dana driyah piye? Kowe tak paringi redono, tak paringi dhuwit. Kowe ngwehi dhuwit aku terus kowe ngejak mesum to kowe. Kelakuane ora. Yo, ayo ngejak mesum kowe. Eleh ora sarena-rena. Wis kelakuane ngono-ngono kuwi sapal aku. Enak. Duit 100 rek. As. Ta usah, wis tak golek dhewe. Wis ta. Ora sah duwe pikiran sing rena-rena. Aku ora kaya ngono kuwi, lahir batin aku mung nanjake amanah iki Yai Badranaya.
Kowe nek gelem tampanen dene ora gelem ya wis ora sida. Tenanan lho ya kuwi. Iya. Ora to Mas, kuwi engko apa nek turahe ngono tak tukokne rokok no oleh. Ya oleh. Ning apike ya aja mbok tukokke rokok, ya wis tukokke apa sing luwih piguna ngono. Wong wedok kok kaya ngono iki. Heeh. Tenan lho ya, kowe ngwe aku rasa rena-rena kowe. Ora. Angwae rena-rena ora. Tampanono iki redana sing kudu entuk tampa. Nyapa? Aku selawase uripe aku ora nate nyekel dhuwit semene kae, Mas. Aku matur nuwun ya, Mas. Iya. Kuwi kabeh peparinging Gusti Kang Maha Agung. Iki minangka dadi bebungah kanggo kowe. Lah aku kang mung minangka dadi lantaran seksenono. Kaya mengkene agunge kawelasaning Gusti Kang Karya Jagat. Sauger kabeh wis dikersake. Kowe mesti bakal antuk bebungah sing babar pisan. Ora mbok sangka-sangka tekane. Aduh, Mas. Mas, iki tak gene urip ya, Mas. Aku wis tobat, Mas. Aku tak bali nyang kampungku, Mas. Mas, aku tobat ya, Mas. Sing hati-hati.